Ya. Kaya aku bulan satengin aku Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing banget ndak tresnani limbu. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya, Nok. Iya, ngendoni swasana kang kenceng ana ing bengi iki. Ngono. Iya, sing angka sepisan ora lali tanlir wong ngucapake lan ngungkapake rasa lan puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasana. Ngono ya, Mak. Ingkang wis malembarake keberkahan ya, kang sarta kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nok. Ngono ya, Mak. Iya, bengi iki banjur adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane apa? Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi bersih desa. Oh, bersih desa. Ingkang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2025. Oh, ngono. Ingkang den gelar dening para pepunden-pepundenku. Kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Kalibata, Kecamatan Wonodadi, Kadipaten Blitar. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Iki dadi adicarane bersih desa utawa nyadranan utawa sedekah bumi. Kang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan. Kang kagelar warga masyarakat Kalibata. Pancen bener kaya mangkono, no. Bombong kaworan bungah, kebak berkah lan barokah, dene awake dhewe ketiban sampur kinen paring lelipur, paring hiburan gelar kelir gantung gom mapan ana ing kene ya, Mak. Kami srontolen kok. Iya. Mula wis awake dhewe ning kene ora iso matur apa-apa, mung isane ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Iya, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen bener kaya mangkono. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama kunjuk sapa wae, Mak. Kunjuk nuwun inggih menika